nglakoni sae boten dipun cintai dening Gusti Allah, nglakoni awon ndadosaken dipun cintai dening Gusti Allah. Kira-kira milih pundi? Lah kok saged? Wong nglakoni mboten sae kok ndadekno dicintai dening Gusti Allah niku kok saged? Saged. Tapi syaratnya enten syarat 3. Napa syarat sing nomor 1? Mboten nate ngrencanakaken nglampahi maksiat. Ingkang nomor 2 mboten nate bingah manahipun menawi nglampahi maksiat. Nomor 3 mboten napa piyambakipun mboten netepi maksiat kala wau berulang-ulang kali. Niki lho bedane lelakone maksiate wali kali bentenipun wali. Monggo jadi dipun lenggahaken kula kalih sampeyan niku boten lenggahaken napa dados mboten dawa-dawa napa namung nglenggahaken setunggal kemawon lunggukno nek awake niku ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa butuh teng Gusti Allah. Pun niku hakikate makrifat niku sadar kados mekaten. Kita gawe contoh. Nggih. Sultanul Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an niku ngantos panjenenganipun menika dawuh arupi dawuh napa? Ataitul abwaba kullaha fawajadtu hazdihaman. Kabeh lawang tak leboni karo aku. Kabeh lawangi ilmu, lawangi ibadah, sampai lawangi zikir mujahadah tak leboni kabeh menyang ngersanipun Gusti Allah. Tapi kabeh mau penuh karo wong-wong sing sadurunge aku. Artosipun niku napa? Ilmu, zikir, ibadah, mujahadahipun Kanjeng Syekh piyambakipun kawon kelayan tiyang ingkang sampun rumiyin. Kita sampun. Mari ngono aku liwat dalane ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa fakir menyang Gusti Allah. Fawajadtu khalian, tak dilok niku kosong. Mangkane nek niku minangka muridku, minangka wong sing nderekno menyang Allah, melok apa sing tak lakoni, ayo liwata ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa fakir menyang Gusti Allah. Ben niki lho. Jadi niki napa? Dalan sing paling parek, sing paling sesuai, sing paling gampang kagem kula lan panjenengan iku napa? Namung ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa fakir. Kepingin saged ngrasa ina napa mboten? Kepingin saged manahipun ngrasa pecah dhateng Gusti Allah napa mboten? Kepingin manahipun estu angsalipun ngraos fakir dhateng Gusti Allah napa mboten? Mboten dawa-dawa namung kula bikak 3 cara mawon. Ingkang nomor 1 tu'azzim amrullah subhanah. Ayo
apa sing dadi perintahe Allah, apa sing dadi pengajeng-ajenganipun Gusti Allah dhateng kula lan panjenengan, ayo anggepen gedhe, perhatekno, ojo kon sepelekno. Niku dhisik. Nggih, gawe contoh. Sampeyan kali kula niku menawi nyambut damel. Niku dalu napa siang? Siang. Menawi siang niku ngantos jam pinten? Nen? Sekawan? Jam 3? Walhasil nyambut damel kula kali panjenengan niku ngantos mantun sembayang asar utawi nyaket-nyaketi salat asar. Berarti wonten ing kula panjenengan nyambut damel niku napa? Sampeyan ngedepi sembayang zuhur. Wekdal kula kali sampeyan mireng azan zuhur niku sik tetep dhisikno, nerusno, merhatekno nyambut gawene napa sembayang zuhur dhisik. Nen? Nen? Yo. Cobi sampean pikir sing sanget. Diundur salate napa lang enggal-enggal dilampahi? Diundur. Malah kadang-kadang saking sibuke niku napa? Azan niku dipun sengeni. Nggih ta? Cek cepete wis azan jam piro? Nggih ta? Nggih ta? Mantun ngeten dipun jawab, engko ae sembayang zuhur. Nggih napa mboten? Wong sik jam yamene kok. Wong sing kaya ngene iku aja arep-arep rezekine lancar, aja arep-arep nek oleh rezeki bakal barokah. Tinggal. Mergo dawuhipun Gusti Allah, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Perintahan keluargamu iku salat. Mek wis kon perintah salat sing sabar. Sing gelek niku sabar mboten napa? Nen? Nen? Napa sabar niku napa salat niku? Mek cara wong thariqah niku tumakninah. Tumakninah niku enten zahir, enten batin. Sing jeneng zahir tumakninah niku sing sabar. Siji sabar oleh nggerakno awake. Nggih ta? Kudu nyocoki dhateng sunnatur Rasul. Nggih. Nomor loro sing sabar ing dalem oleh macae. Nggih. Niki nggih ta? Lah, tumaknina cara batin napa? Iso atine jejak nrimo apa sing dilakoni, lisane sing diwaca. Nggih, disesuwekno karo apa kenyataane anake ing dalam setiap ayat sing diwaca. Umpamane makome sik teng mriku. Sabar. Dawuhipun Gusti Allah, la nas'aluka rizqa. Aku gak njaluk apa-apa, gak njaluk rezeki nang awakmu. Nahnu narzuquka. Aku sing bakal paling rezeki menyang awakmu. Gitu. Sembayang. Nggih. Mek sampean niku iso sembayang, ngutamakno sembayang punta. Dijamin dening Gusti Allah rezekine lan bakal pinaringan genahe barokah teng Gusti Allah. Wal aqibatu littaqwa.
Niku dhisik. Mboten usah ndonga dawa-dawa. Sampeyan perhatekno urusan sampean kali Gusti Allah. Halah wong sembayang mawon. Nggih tak sampean tinggal. Kira-kira mek sembayang niku Kang Hafizin pinten menit biasa niku. Sembayang zuhur niku pinten menit? Sembayang tok wis gatek wiritan pun. Nen gangsal menit kira-kira karo ngisinge niku suwe pundi? Nen suwe pundi kira-kira? Nen napa malah mek ngisinge dibarengi ngerokok? Nggih tak kula enggak ada kanca niku malah lucu. Piyambakipun menawi mlebet teng kamar mandi badhe hajat ageng niku oleh sabar dipun prateni niku napa gawe kopi dhisik. Jadi kopi niki diboto teng kakus. Iki lho, enten niku nggih kanca murid piyambak. Nggih ta? Bon nggih, bon. Ayo. Sembahyang dhisik. Nggih, nahnu narzuquka dipun Gusti Allah. Kon aku sing paring nang awakmu, duduk kon. Wal akibatul taqwa. Tinggalan. Siji. Nggih. Lajeng ingkang nomor kalih supados manah kula kalih sampean saged dipun lenggahaken dhateng Gusti Allah. Niku liwat napa? Wa tashfaq ala khalqillah. Sing welas karo wong sampean niku susah, wong sampean niku melarat, nggih ta? Wong sampean niku cek botowe karo rezeki sangka Gusti Allah. Mustine kula kalih sampeyan atinipun mudah tersentuh, mudah saaken kalih tiyang ingkang padha susahe ngadepi rep. Ya napa carane niku? Ayo. Ing dalem kula kali sampean berangkat nyambut gawe niku. Mek ketok wong sing cek susahe, coba sampean ndongakno teng pangeran. Aja cuma pinter ndongakno awake dhewe aja. Nggih ta? Nek cara ndonga zahir maca selawat, ndongakno wong kabeh supaya mandi dongamu. Sakniki mboten cuma minangka ndonga wiritan niku praktekno awake dhewe ngrasa butuh melarat teng Gusti Allah. Ayo sampean berangkat sampean dilok wong susah niku. Ya Allah, susah tiang niku ya Allah. Pun sepuh-sepuh tasik sadian ya Allah. Kok mekaten ya Allah. Mugi-mugi panjenengan paringi jembar ya Allah, manahipun ya Allah. Panjenengan paringi lancar ya Allah, rezekinipun ya Allah. Sampean koyo ngeten niku, gadah pemilih, gadah ndisikno susah awake wong liya tinimbang awake dhewe. Dijawab kali Gusti Allah piyambak, iya, kon tak dhisikno karo aku. Ayo nate napa mboten? Dereng yo banter. Kita lho ngeten lho. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana fihim khassasah. Kita ayo. Kita sampean liwat engke niki. Opane kanca-kanca sing duwe motor, katik duwe supir sisan wis mboten saged merhatekno kanan kiri. Langsung senden digenakno tuku koran. Nggih ta, padane gak ono waktu maca. Ya napa saged tersentuh niku ya napa? Senajan pemimpin lah. Nggih ta, pikirane sing pinter, mergo sesuai karo kedudukane, tapi atine napa tersentuh? Mboten tentu. Nggih napa mboten? Cuma cara otak-otik matematika mawon. Wekdal khol teng griya niku wonten setunggalipun kanca jenderal. Nggih, wekdal khol akbar dalu niku jawah tuya kathah. Mantun zikir dalu lajeng melampah-melampah. Gitu. Mantun melampah-melampah niku napa? Madul. Masya Allah yai tiang-tiang niku nggih cek estune angsalipun madhep teng Gusti Allah.
kleler-kleleran wonten ing panggonan kathah tuyah udan niku pun boten ngreken. Nggih ta? Ya Allah kagum kula Yai. Kok saged ngaten nggih tiyang-tiyang niku. Nggih. Lajeng kula dulit, Pak. Boten perlu pengakuan. Nggih, boten perlu kagum-kaguman. Sama lak kepingin toh hebate tiang-tiang sing kados nggih kepingin saged ngeten Yai. Sampun mriko, sampun turu mriko. Ya. Coba sampun buka jenderal sampean, mboten kuat. Omong tok. Nggih ta? Siji, nggih ta? Nggih, mriki kali mriki nu dhewe. Nggih ta? Nek sampe ngomong cara ilmiah sapa dak iso. Wong toreko niku mboten babagan ilmiah tok mawon. Sing wong toreko sing diomong niku kon pancen wonge apa enggak? Nek kon didik wonge, cuma kon minterno wong tapi gak iso nglonggokno wong. Ya apa kon iso nuntun wong? Ya apa kon iso berangkatno wong? Wong kon dhewe gak iso kok. Ya tapi aku lak iso bahas, ala wong bahas. Nggih ta? Napa wong niku iso maca koran tentang dokter iso nyuntik ta? Dewe masalah makom niku piyambak. Nggih, jadi napa? Ayo sing welas